bosinu karto mereka tarto pakartine ngelmu luhum kantumrap ing tanah Jawa thank you.
Thank you.
Thank you.
nyiapake tumuju ing lapangan. Sekat-sekat. Dan ditoto malah kusuhan kowe. Sekat-sekat. Thank you.
Rono Soreng Pati Wih Pekate dan Ceklok. Wih ono ayang mangatur kisah sore mirno yen iki ana layang sing kagawa dhek katik prabu mangrung ana apa sejatine layang ingkang bakal kocok wiya sing pon nang kita kok katur dateng diko kang Mas Dipati Haryo penang sang wong bagus kang mengku bumi Cipak sinuyudan sakunge kaulanipun dasar satrio jentoro turasik narindro yakti lihatlah ini layang Sekodanan sekojo dados bombongi ati hananging isih ana bacute ing pramila para sureng mang mirna apa sejatine layang ingkang mbok kirim kis lewat katik kula mung sedikit cacatira rikone kutus pati kaya watak wong cublok ana tarpe ing trap sila sun atene kula nebengawan yen nyata sirate kaya ayo ana praktik ati ayo para sareng magat magat ayo wey